Dadi yen pengen wareg panganane akeh kene iki cocok lur. Tapi aku ya muk sakmene iki kelur saiki ya apa sing isih ana. Yen isuk mesti lengkap lur, ana lele, ana tahu goreng. Wis oleh jikuk piro ae lur yen gelem. Ya telure kari telur iki lur bumbu Bali. Yen isu ana telur ceplok, telur dadar lur. Pasti akeh masakan wis entek. Oh nggih, monggo Iki Mas. aku arepe ngopi lur. Engko sawetara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Perempatan Jalan Kawi, Mojoroto, Kota Kediri. Yen arah iki, arah iki lur, iki arah Terminal Tamanan Kota Kediri. Kondisine kene iki lumayan rame lur, apa meneh yen jam-jam kerja pegawai lan siswa masuk. Ramene pol-polan lur. Dina iki dulur-dulur arepe takjak nang nggone warung makan prasmanan, ambil makan sayur lauk sendiri sepuasnya plus es teh atau kopi harga 10.000. Total lur kuwi dadi yang dihitung tinggi murah-murahan ya es teh 3.000. Lah makanan prasmanan mau ambil sendiri sepuasnya. Lauke ya rono-rono lur, ana ayam, telur, lele. Boleh mengambil 2, nasinya boleh mengambil porsi jumbo. Kaya apa keseruane dulur-dulur, dadi lokasine ana Kelurahan Mojoroto. Lah jalan iki uga disebut Jalan Raya Kediri Nganjuk dulur-dulur. Saka prapatan Jalan Kawi mau neng lokasine awake dhewe mlaku kurang lebih 400 kurang lebih 300 meter persegi. Lokasine ana utara jalan lur iki, akeh motor diparkir. Buka jam kurang lebih jam setengah 8, jam 8 pagi sampai enteke kira-kira jam 1 atau jam 2 lur. Oke apa kaya apa dulur-dulur keseruane makan ambil sendiri. Yen aku ora usah kaget, kok aku paling jikuk sak pucuk entong lur segone iki lur. Kondisi warunge gandayani. Lah ancer-ancere sebelah kirine ana bangunan gedung tinggi lur. Mbuh tulisane apa iki gak pati jelas. Oke, saiki ayo disepil warunge lur. Cilik tenan lur, tapi pengunjungnya iso akeh, iso belasan. Salok nek nggone jero warung cilik mau. Warung makan Lestari Prasmanan, makan ambil bebas plus es teh atau kopi 10.000 dulur-dulur. Ki lur wis akeh, ki jam kurang lebih jam 2 jam 12 awan lur, jam 12 siang. Lho, bayanganku tenan lur, sayur mayur lauk pauk wis mulai entek lur. Yen isuk kene iki full ya, ana belasan. Wis oke sing entek ya ini. Gak masalah wong makanku mung setitik lur. Dadi yen pengen wareg panganane akeh kene iki cocok lur. Tapi aku ya muk sakmene iki kelur saiki ya apa sing isih ana. Yen isuk mesti lengkap lur, ana lele, ana udang, kadang iwak kali. Yen ayam telur iku wis pasti ada lur. Gak apa-apa sing gak nge gula ya. Iki lur ana oseng-oseng kates. Iki seneng aku lur. Pepaya mentah lur iki di apa serut kecil-kecil, cilik-cilik terus dioseng-oseng. Ono sambel goreng
tempe, kacang, tahu goreng. Wis oleh jiko piro ae lur yen gelem. Telure kari telur iki lur bumbu Bali. Yen isu ana telur ceplok, telur dadar lur. Ngene iki ade jiko ayam mau ya oleh. Sayure entek lur, jane aku arep jiko ampase. Iki ana sayur nangka muda. Koyok ngene iki lur. Yen ditung es teh 3.000, ngene iki 7.000. Yen kurang akeh jiko tak apa-apa bebas lur. Bismillahirrahmanirrahim. Lah rasane lur bumbune ya kaya bumbu omahan ngono kuwi. Ki kopine lur aku mang sama. Dadi nasi ramesan, nasi campur plus kopi utawa es teh sama. Total hanya bayar 10.000. Tenan lur, masakannya sedep banget. Makanya yen mrene ojo kawanen ben entuk reno-reno masakan. Yen wis jam 12 nang dhuwur ya wis koretan lur. Tapi oseng-osenge kathah suwenak lur karo sambel gorenge tempe mau. Jadi ambil sesuai kemampuan perutmu lur. Yen panganane akeh ambil meh bek ya gak apa-apa. Sayure ratane jiko kabeh ya ora apa-apa. Cuman yen rene rada isuk lur, ya. Mergo pancen yen jam 12 ki akeh masakan wis entek. Iki aku arepe ngopi lur. Engko sawetara bakal tak akhiri sakmene dhisik. Ning aja kuwatir bakal ana video-video liyane lur. Moga-moga. Bu, nyuwun sewu. Napa niki riyen sing warung kopi biasa nika nggih? Iya. Lah nika terus pindah napa terus pundi? Sing terakhir nika tiange pindah siaran. Oh, wis ganti beberapa kali to kopine nika warung kopi. Ya sing nika tawonge. Lah nggih. Pertama orang tuanya. Nggih. Anake. Oh, gitu. Soalnya kula sing nate orang tuanya. Terus berarti sempat tutup napa nggih, mboten? Sempat tutup. Lah nggih, lama terus lagi. Ya. Apa aja sampai kabeh. Iki wayahe bayar lur. Pun Bu. Sekul kopi. Nggih niki. Niki mlebu YouTube Bu saged nggih. Oke, siap. Apa lagi siang ini? Nggih matur nuwun. Nggih. Susuk 40.000 lur. Iki lur sadurunge aku metu tak sepil maneh. Wis entek-entekan lur. Wassalam.